Sigro amigo kenapa ing padane kemanten kaku kita Emane Mas Jo? sik pecah sanalika ya sik mas yo kakinya dipegang kakinya pegang ya yes saya Titinario Pralambang TKP Anggenio Bargeni saking Pangluan Tating Romo Aksomani Balerismo Panjenengan pribadi Tinario Sarono tumpakake kriji murid lestari ning tumuwuh Tematen putri doyo-doyo ngajengku sarwi sumebar tumuli abijiki sama saparanipun ingkang raka garwa punika pratandha prastyanipun tematen putri anyo badhe setya bekti dhateng